Bu, aku dulurmu sampean dulurku ya. Dengan dinengo, nenek apik padha dijaga, nenek elek padha ditutup ya. Besok nenek pengajian kok kiai ini ngombe panasan edok-edok gak roh ya. Ya, edok-edok gak roh ngono ya. Kowe kok malah ditingi lu cangkeme-cangkeme iki kiai ora sapi ya. Lah kowe kiai kaya-kaya panas kok. Aku lu roh langsung tak hup. Aku roh maksudnya ya ben suwe. Ya Allah, turi putih dituturi sapa? Pejabat dituturi sapa? Agama dituturi sapa? Wong tua. Bu. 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 Indonesia ana kiai loro terkenal internasional, gumunku bapake gak kiai. Tabel ini nih. Indonesia ana kiai jumlahe kalih terkenal sampai internasional. Sing gaji-gaji delok ta mangke. Takok nang khotbah ngene iki dak. Saman mirengno, kono iki khotbah hafalan ya. Ngerak khotbah kiai loro iki. Gumunku kiai loro iki lho. Mboten pake mboten kiai. Dan apa kiai aku ora gumun to, Pak. Pake nambal ban anak iso nambal ban nek gak gumun to. Gus Dur putrane Pak Yai. Basim putrane Pak Yai. Niki enek loro gak putrane Pak Yai. Siji ya. Pokoke siji engko sing siji semene. Siji sinten? Mbah Manap Kediri. Mboten bapake mboten kiai. Lah, maksudku ini lho. Sampeyan gak anake kiai ndah. Aja cilik ati. Kiai iki ora kok sing ngimami masjid musala masjid. Ora kuwi tok, Pak. Kiai iki lakune atine ngoten lho maksude. Nggih, pun. Mbah Manap ki resepe piye? Wah, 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 abot, Bu. Ibuke jenenge Nyai Solihah nalika cilik perawan. Aku ndek bojo ndek anak ngopo nek gak manut negara agama, alung gak ndek bojo. Nek gak ndek bojo ora gak duwe. Wis ora sambut dewekno, ya ora mesti lek kene nek gak duwe ngono. Wis gak usah malah kedewan kok. Mbah Nyai Solihah nalika cilik perawan saking wedine ngono anake iki gak manut negara agama, alung gak rabi. Saking wedine ngarep omahe ditulisi gudi, Pak. Cik perawan lho ditulisi ngene. Kowe nak wanita rok, sing cik perawan-perawan nak wanita rok. Tulisane ngene. Sapa ngrabi aku janji sah kok aku meteng, awakmu wajib maca Quran ping 101. Perawan kene wani nulisi ngene. Wis gak ngarah payu, yakin gak ngarah payu. Oh direwangi nyah-nyah suwine rak perahok. Apa nih ditulisi ngene? Apa kenapa? Mergo ndek tiwas di bojo, mesti di anak. Lah apa di bojo anak timbang gak manut negara agama? Alung gak duwe bojo ngono. Karepe ngono. Lho tenan, bareng Nyai Solihah meteng hamil Mbah Manap ditutuk kok. Ayo, kata mana Quran. Mulane bayi sak donya sing wis berangkang rene jenenge iki Mbah Manap. Mega apa? Kiai ngarepe maca ya nek tamu. Assalamualaikum. Mbah, mantu kula minggat. Gawin aneh. Angger pe maca neh. Assalamualaikum. Wah. Anak kula dereng pajeng niku dadi pundi? Assalamualaikum. Rabar-bar maca Quran. Telat. Lho, nyatane wong nak turi putih anake sukses. Apa kesuksesannya? Siji, Allah. Loro kula jenengan sebagai manusia. Niki mulane masjid. Meme makwiyatu syariah sing rukun. Sin masjid niku gak lorak sin ta? Sawiyatanas. Padha suge melarat ayu elek gak rupa. Nggih to? Nggih to? Saman roh aku wis anak papat. Mulane rupaku koyo selebar becak iki. Rupa to. Kowe roh Jokoku. Muntah-muntah kowe. Ora sang nyek, ora sang nyek, ora sang ngene nyek aku ngono kuwi jenenge. Rupa. Bu. Bojoku nganten anyar dikek ya awake cilik kaya sing rung rabi-rabi niku lho. Rumahsaku yo gak maleh bangkekane. Nanti nak papat lah aku ngiping lo ni diesel, ladek ngentut yang ngono. Loh, nuwun sewu, iku rupa, sawiatan nas. Inna akramakum indallahi at. Ojo mbak anggap nak wong lawah iwak empal-empalan terus wonge ayem. Urung mesti. Ijek seneng lawah sambel tapi nak rukun manut negara agama kok. Lawah sambel lho, nikmat. Aku tau karo bojoku ben maghrib mangan sambel, listriknya mati. Ya mbek lombok uyah kuwi. Ya Allah tangan tengen dulit sambel. Leren sedelok muga pedesen. Leren tangan kiwa nyisi umbel. Suwe-suwe aku mikir. Sisi aku ngomong, nek nyambel uyah sete to. Wasin. Bojoku jawab, sing asin gak uyah. Lah apa umbelku muncrat. Lah ngono ki sesuk bojoku yo meteng neh. Ya berkah barokah umbel ngono lho. Artine ra rukun. Woi, Bu.
Bu. Turi putih, ngolane nenek Pak Bayan kok narik pajak nang gonmu. Turi putih lho. Sampeyan ndang ngomong ngene, enten apa Pak Bayan? Pajak ton bojomu ning ndi? Sesek nang sawah. Ayo bayar pajak. Sampeyan ngomong ngene. Turi putih, nang ati tapi nang ati. Turi putih ya Allah, Pak Bayan kok ngeling nang kula. Indonesia iki gak ogak wae Pak Bayan tok, ya wekku. Mau kok bayar pajak jenengan berdiri sebagian iman. Matur nuwun Pak Bayan. Jenengan kok ngemet ke kula mau jeneng gak rene sesuk tanggo bayar daster. Kene nek to mendringan daster per ngono lho sepeda ontel enten. Lah nggonku ya ana ngono kuwi. Bakule ya pinter iki. Daster kerak siji nek ana awakna ya punyae cocok. Cocok aku nang juruke merem-merem bongkeng nggo aku. Kok cocok cocok piye wong aku daster pairenge ya gak seneng muga bojoku rupane wireng kok, Bu. Tau nganggo kaos ireng lho kok nggulai. Tak turu nang pojokan tak kerep pitik angkrem kok. Kowe materuan Pak Bayan jenengan kok turi putih ngelengke kula bayar pajak umpama jenengan mboten riki kula gak bayar mestine sing bayar pajak Pak Bayan mboten usah tengen kula Pak pamit wae mboten usah tengen kula Pak kula sing tengene jenengan kok jenengan riki berarti ngelingake kula kula dongake jenengan sak palurah sak peturut sak mendhuwur tak dongakno panjang umure ngono ya ngono ya ya peret sing narik pajak mulih takoki tanggane Sri mek apa Sri kami tua mek apa bayan mek apa pajak ndak pajak ya buan koyo ngene kok cek tarian pajak ya to ndak tak kira to enak beras santren nah lho ngene iki lho aja ngono wong jenenge pengen klebu alfalah kok nggih ra kudu khayal asolah dhisik kudu kula panjenengan korban tenaga korban jiwa sing koyo ngeten iki iso manfaat maslahah fidine wa dunya wal akhirah Allahumma. Lho ngono lho Bu, mulane wong apik ora ya aja diberangkat kok ngene bojo anak, kok ngene awake turu putih kok. Bu. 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 Ngene ya, Bapak nak ditulis B A P A K, Bapak. Berarti terok bapake Mbah Manap. Mbah Manap niku nek cek Joko, Dik cek Joko. Angger ape poso kurang seminggu. Mondok ganti-ganti mergo ngalah barokah poso. Siji dina di pondok nanggungnya Mbah Kholil Bangkalan gue Mbah Kholil Bangkalan ngertas di dengan mencolot nah ini saya kena suruh wadu kan malah penak singkat cerita ngeten berduhur moro mlebu tengene Mbah Kholil assalamualaikum waalaikumsalam pinarak pinarak jadi bapak Mbah Manap karo wong manap wong loro pinarak walau Mbah Kholil jantanan pak tamone wong pira mesti dikek mangan dikek apa-apa no. Monggo monggo diduki wedang. Monggo Pak diunjuk. Tasik panas kok. So. Ya wis. Pancen ngono critane kok. Jombang nang kono gekne sing muni. Lho cangkeme panasen ngene genek. Ya mau surati tak lho surati. Kowe muni ngono sumpah kowe muni ngono tak wasi. Lho cangkeme panasen cangkeme ngono. Nang gone Mbah Kholil ora enak sing nyangkem-nyangkem noni gak enak te, sumpah ora enak. Pon bareng lungguh, bapak Mbah Manap ngeten. Sepindah silaturahim, wong dikek ngaji dipasrahna to, Pak. Kaping kalih kula badhe ngalap barokah ilmu panjenengan, anak kula badhe kula pondhoke pasan. Kuwi nek aku kiyaine Mbah Kholil kok aku mesti muni ngene. Alhamdulillah, santriku tambah, ra ngono mesine. Nang Mbah Kholil mboten. Nangis, Bu. Bapak Mbah Manap bingung. Duh di pondok ya anakku kok nangis sih? Duh, Mbah, Mbah, napa anakku dadi wong elek? Kok jenengan nangis? Napa kula niki kleru niat? Napa kula teng dalan wau ngeto wong wedok wau nggih? Kok nangis? Kula salah nggih. Mula ngapunten. Jere Mbah Kholil. Aku nangis ki mok ngene lho. Sing ape mondok sapa to? Niki Manap. Iki anake sapa? Anak kula. Lah wong anakmu kok aku sing mbok kon minterno. Wong aku wong liya blaya. Aku ya sing kon didik. Nggih. Kene apa nalika gawe aku gak mbokjak. Maksudnya gawe ambeng dienggo tingkep lho. Eh, tingkep ya enak berkate to. Aku kok gak mbokjak bancaan ngono maksudnya. Kowe piye pikiranmu piye? Yuk cangkem panasen ngono men to. Lho bareng ngono genten bapak Imam Manap sing. Nggih kula ngapunten, Mbah. Panjen kewajiban didik niku panjen kula, berhubung kula gak iso wektune gak iso ilmune, panjenengan kula pasrahke. Ya apa hadirin, wis ndang mulih
bareng Pak Emuleh, kerek Mbah Manap, akhirnya Mbah Kholil, Mbah Yai Bangkalan, metu omah, mengguri, sanding WC. Lah WC ini wong riyen ora kaya saya kita Pak. WC ini saya kira dijaga kesehatan. WC ini wong riyen niku bongkotan pring 2 meter terus dialangno, terus ngisor dikrowoki niku lho. Nggih? Bahasa Inggrisnya what? I am ising what bareng nang kono iki. Aja mbok delok grammar-e kliru-kliru ya ngarang kula. Bareng Mbah Kholil diceluk. Sapa? Mbah Manap. Diceluk Mbah Yai Kholil. Nap. Nap meneng. Nap. Kula, Mbah. Yo. Tak kira mboten kula wong kula nembe santri 2 jam. Rene. Rene moro lho kon duduk nang sanding WC sing bolong tengah mlebu. Ndane ambune. Dikira Mbah mana apa diulang Fatihah, tetek ora diulang Fatihah. Kon duduk lho. Dikurungi tomblok. Sampeyan ngertos tomblok? Krenjang sing buntune napa nak cara kene? Tomblok nggih. Dikurungi tomblok, ditumpangi watu. Karpe dites, lha kok enek tamu malaikat loro. Assalamualaikum. Salam. Tamu ora mulih-mulih ibu. Bar salat, tapi dituki wedang ya moh. Ora kok mergo panasen gak, wong malaikat ki ora duyan wedang. Wah, langkah tu, bareng bar salat juga esok tamu ni mulai. Kalau pada pamit, anak wang kalau buku rungi, ini tu, enggak, dibuka dan nembok memati mesti jadi masalah. Lah kok dibuka si urep pak? Bareng urep, kon mulai kenapa pak bapak meninggal? Bareng kon mulai nak sinau lo ya apa wang dikurungi tomblok anding WC. Lah kok karangane kitab ini buat emplong nong mamras dengok karangane Mbah Manap ni. Ya jalan lho, sekolah gak ngaji gak lho, wah hebat. Bu, mulanya tolong ya, so Senin anakmu gak usah ngaji, gak usah sekolah, kurungi kayak jeru WC. Lawang iki sewenginya kok bisa apal ngono, dane mbok kurungi sakulan, nang jeru WC, mesti mencretnya kok. Nah orang mati ya mencretnya. Aku mbok dadak, kimera gak enak dadak-dadakan gak enak sandiwaronan. Jebel resepe, mergo wong tuane rukun, mergo wong tuane ndonga, iki lho kok iso dimadari nang gone anak. Bu. Bu. Kelanjutane regenerasi penerusak betul-betul panjenengan to. Bener kok dawuh ngarep mong lho. Aja dipimpin HP to, wonge sing mimpin HP to. Aja dipimpin HP, wonge sing mimpin. Saiki wong HP to, Pak. Masa iki wong kiai kok gak ndek HP niku nek dibel gak iso ya ora nang nggon kuwi angel hubungane aku ya terok tuku HP. Aku pantes tak tuku HP tak kanggo wong ngendhek pengajian. Wong ngompreng ya pantes muga ditelepon pelanggan. Aku sing gumune wong arit wedhus kok nggo HP ngono kuwi lho. Wong mosok wedhuse HP kondo ngono. Aku kaya ngombe ngono. Ya mbah wong jaman maju. Bu. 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 Kadang ali maksud iki kalah karo pite. Jadi kowe sadar, jadi cinta Nabi, jadi Al-Falah. Lah kok aku kadang-kadang kalah karo pitik. Pitik ngapunten gak ndek akal, siji lahir ndok. Kiai sak donya iki sing tau nginceng pitik, ngendok iki aku tok. Perkara kasur tak pepe aku turu, aja nek sing ganggu. Lah nang ngisore krosak-krosak tak kira anakku pengen nyolok dhuwit, tak inceng dadak pitik pengen ngendok. Aku yang nginceng tenanan. Lah kok roh pitik ngendok lho pitik roh ndok gak nek sikile, gak nek matane. Nangis kan dok, pitik kan nangis. Ya Allah, pitik lo nangis. Kok ora cocok? Kok ora cocok? Kok ora cocok? Lah krungu mak, kok petok kok ngono to. Kok ora cocok? Kok ora cocok? Jagone sing urun pulsa. Udzkurullah. Ayo to njaluk nang Allah. Mulane wong sing gadah pitik angkrem mesti madhep ngulon. Mesti madhep ngulon. Madep kiblat. Aku ndek pitik angker mok gak madep ngulon. Ngulon mbok kei sak wewe tomblok mbok kei pacul sok meneng mbok madep ngulon piye lah. Sing dipitik angker delok ya. Nuwun sewu lho sarene pitik aku ngek contoh pitik lho. Pitik makai cucuke ra gak mingkem. Lah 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 lah. Lah wong saiki meteng malah rasan-rasan ngene piye. Lahir aja nek kok darane jone jagone sapa nyedak diteladung ben gak ciri regenerasi penerus sekolahno ngajekno nggih nggih anak ngaji njuk nerusno sekolah kok dijawab enek wong tuwek sing ngene pitike ora sekolah jute nak megengan kok larang to le rasa sekolah
ngono ki piye to? Teruske, mosok kalah karo pitik. Lho ngoten le, mulane kula jenengan mugi-mugi ngaji niki sadar wonten maulid cinta nabi niki. Hayo, tut burene apa ajarane nabi? Nabi nggih mimpin negara, mimpin agama. Kula jenengan nggih manut negara, manut agama. Muga-muga manfaat masyarakat dina dina Allahumma. Sapa sing manut agama? Allah sing jamin. Woi, sapa manut negara marang agama? Allah sing jamin, sing ndekengi Allah. Bu. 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 Desa Sidorjo kalih desa kalih dukun ndi pelabuhan. Berubuan ndi? Wan-wan ndi? Berabuhan nggih. Apa? Plu ya, Desa Sidorjo Blumbung niki apa? Ya Allah, wis tak catet kok mong. Oh iya, Desa Sidorjo kalih Desa Blumbung iki termasuk dukuh tertua. Kaisa tertua berarti niki ajaran Islam pertama kali teng riki. Lah berhubung nyekel agama, salah sijine salah sing ngajine, sing ngajarke sanggeng Syekhuna wa mubiruhina Mbah Mualim. Wong anger nyekel agama pe diancam sapa wae, Allah sing jamin. Buktine jaman Londo. Jaman Londo. Jaman Londo ki reng-rengane sing ape dipateni niku teng riki, Pak. Nggih, sing sepuh-sepuh niku lho nggih. Nah, berhubung wa mayak tasim billahi faqad hudiya ila siratim mustaqim, mestine menggok nengen sing ape mateni. Lah kok diiso dienggokno Allah menggok ngiwa. Lha iki berkat wong terbukti nek gelem rukun donga ceklan Allah, Allah sing jamin ora sida klebu sing dipateni. Bu. Bu. Takke contone, negara luar sugih tapi tukaran ae, Yaman. Yaman ya negara Islam mergo gak rukun, mergo gak sadar nek aku lahir gawa apa, ora sadar wong katok ora gawa kok. Ya Allah, ngebom ping swidak ora enek sing kecekel. Tapi Indonesia urung ngebom wis kecekel. Iki mergo rukune berkat rukune jenengan dengan jenengan dan sigapnya TNI Polri. Tepuk tangan buat TNI Polri. Lho, ngono dul kowe tak kandhani. Mulane kalau jenengan ora njaluk kok ditakdirna Allah dadi wong Islam dadi wong Indonesia. Lho, negara sak donya sing dasare Pancasila nama Indonesia. Ini berkat sama berkat kerja sama kerukunan dan andilnya orang Islam terbesar buktine ngapunten. Mbah Hasyim Asy'ari kan ikut ngeprogram kemerdekaan. Sarane program kemerdekaan negara sak donya sing merdekane dina Jumat. Namung Indo. Indo. Lah kowe kerek njogo kemerdekaan nek kadang-kadang wong saiki kok enek to sing gak rukun. Lha iki piye to karepe iki kok gak sadar. Wong dikek totoe ning Ludiro. Lah awakmu wis dianugrah Allah hidayah sing kaya ngene akeh lho. Rupane kemerdekaan wis Jumat katik tanggal 17, ijik Agustus, bagus editus, ate ijik 45. Ki ngorehno gak bar. Mulane tugas kula jenengan sing rukun ngisi kemerdekaan anak sekolahane teng ajekno Allahumma. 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 Mulane mim mafiatus syariah sin sawiyatanas jim. Napa hadirin? Jim niku jamai usawab akeh pahalane sampean rene masjid ora kok sekedar iki masjid tok ya tempat musola tempat ibadah bayar pajak kumpulan PKK saben sak langkah jenengan diganjar 1000 ibadah alhamdulillah alhamdulillah mumpung teng isik teng wulan mulut senajan nganten tuwek wis pirang-pirang taun tuwek ra umure tok raine tapi kene atine kaya nganten anyar kok bapake kok senengane wedang kopi sesuk gawekno. Senengane wedang jahe gawekno. Ganjarane padha karo salat sunat 70 rakaat. Opone kowe nek ngelokno wedang karo ilatem tokno saetik. Mas. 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 Aja dawa-dawa, nek dawa-dawa malah bojo mlayu. Mas. Mas. Ala bojo malah tulung-tulung. Lho niki mulane lembatan niki muga-muga manfaat masalah kafidini wadunya lakira Allahumma astaghfirullah Rabbal baraya astaghfirullah minal khataya Rabbi zidni ilman nafi'a wa wafiqni amalan soliha ayo dan dungo ngaji dalu niki mugi barokah
kong sanak dulur famili. Allahumma Allahumma ayo sadaro uripeng ati gremet gremet selamat ngarep tekan buri kabeh sing do teko binjing mlebet suwargi. Astagfirullah Rabbal baraya. Astagfirullah minal khataya. Rabbi zidni ilman nafi'a wa wafiqni amalan salih. Kita sing enten sing mentes napa doa nggih aja buyat doane Mbak Yai Kotri boten rawuh langsung. Hadirin sekalian, tiba acara terakhir doa aku dhewe ya. Ila hadirin sallallahu alaihi wasallam wa ala bati wa ala kuburul muslimin wa al mu'minin wal minal hayy wa sayyidina wa bainal khusyuk wa khususan bi hadzal waqif sayyulul fatihah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad sayyidil awwalin wa ala ali sahabati Rasulillah jami'an alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma barik fil maut wa fi ma fil maut rabbikum fil haqqi rabbana rahmanul musta'anu ala ma yasifun. Allahumma a'inna ala dhikrika wa syukrika wa husni ibadika man hadara fi hadzal majlis bi hurmati rasul fi maulidir rasul. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad allahumma arham ummat sayyidina Muhammad. Allahumma jal fi hadhil qaryah wa jalhum tawilan umrona wa wasi rizqana wa thabbit imanana wa nawwir qulubana wa fir dunubana bi rahmatika ya arhamar rahimin. Inna nas'aluka hubba wa khutba man habbaka wa ma yukaribina al-hubik. Allahumma rabbana hablana min azwajina wa dhurriyyatina qurratal wajanna limuttaqina imama. Rabbana atina fi dunya hasanah wa fil akhirati hasanah qina barwaqina adabana qina adabana rasfar bilin zati ma yasbun wa salam na'ala alhamdulillahi rabbil alamin. Syai'ul amul fatiha. Bu, do salaman saat sandinge nggih. Salaman saat sandinge. Cukup sampean. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.